Udang. Hah? Oh, jeblok toh. Jeblok. Udang. Timbang gabut ngene iki lho, Ce. Kowe nyapa to seneng ngingeti? Video, adol video kok. Gak maksud pipiku nyapa to syuting terus. Ora itu langsung, Ce. Saya sudah menua wan. Iki aku nunggu nih bro wong papat. Aku ndang ribut, C. Hidupku aku wis menua. Ibaratnya calon wis menunduk aku wisan. Menunduk piye? Karek dipanen, kan dipanen grebekne blangsing. Gua. Kepuwe kaya ngono. Karena cerita kehidupan manusia terus seperti itu. Ketika lu wis entek jatah uripmu, akhirnya dibuat ning kuburan ya wis dilalekno. Gak tapi saumur barekamu kabeh koyo ngene iki. Iya, akeh sing wis ngono rambut wis mati akeh kok kancaku sekolah. Sih, aja sih, Cek. Lho, gak iso nek Dewi itu harus model apapun wis kudu siap ya. Harus dijupuk saiki, dijupuk mben, dijupuk sampai tuwek ora apa-apa. Tapi pengene Dewi iki terus iso ngerti anak-anak Dewi sampai rabi kaya Pak Anto iki. Ya anake dilamar wong sampai Adit apa sih pacar aja? Adit wes. Kodak ganda teh. Kok iso? Pak iki selak bungkuk. Nyambut gawe dan nyambut gawe rasa bisa anak sekolah. Rabi ya. Ya nek masalah rabi nek wis terah wis siap. Nah aku soalnya iki ya entah lanang. Iya lah. Wong aku ya umur saandi iki kira rabi kok. 2006 aku ya umur 8. Ini umur piro sih rabi? 8. Oh, likur. Aku 30 ya. Aku sandi umur Andi iki. Iki lah kasih tangan cek punak wis tok. Ndi? Oh iya. Ngenteni iki ilmune iki kan karena memang tongkat kepemimpinan perjombloan teko Andi mang wis diserah nang Korea dadi rendang ora ketiban sampur. Rendang ora patek diperhitungno. Mergo rendang kan gak patek. Iki nek Korea kan kita berani berbuat wis anu cara wongno Korea kemawin. Terus ora Mas kemawin. Iya Mas. Karepe kudu ngabruk ae ngono. Kan karepe yo lho dikarep lho. Ngono kuwi bolak-balik 2 kali. Takon ngene, Red. Kowe nuruti wong ayu ki entek ya. Kira-kira dhek nangis bolak-balik. Nek pilih-pilih, Bong kowe. Sing biyen kowe ngetelo ning Jepara kae. Jek setengahe wis jek santai, tapi sajane karena dhek gak enak gandengan blas, dadi pikirane santai. Lah sing kedua iki Andi. Mah nemen ki wisane edan. Terus nek gandengane tapi piye? Aku dhewe yo kowe wis saiki tak takoni, menurut kowe yakin tenan ora we? Kowe melihat mendelok dan memandang dan kamu memantau yakin ora koret kuwi. Oh, koret toh. Ambek sing iki lho. Rasa guyang-guyu. Tak gemplang malah melet-melet. Ya gak ngono, Cek. Ngono gak yakin no. Jane iki yo dukung ae sih tapi ya keadaan. Gak ada ya kita ya tidak memungkinkan aku bukane nganu kabeh wis mau takdir ae ngono Cek. Aku yakin ya. Yakin apa? Yakin pas lene mesti we, yakin apa? Yakin koret gelem. Ndak tau wis tok e. Lah wis tak ono dhewe. Ya toh. Nek pas lene mesti we. Ya semuanya tergantung. Apa? Bojone tanggal piro? Ya bro toh. Pemerintah Kowe iki kok poso urung kok. poso ora tau ngono kok. Aku gak menantu. Duk kan mikir leraine lo nyapo badan. Lah apa kuwi lho. Ini berasan-rasane kok badan bareng. Iya bener. Nyapo. Badan itu cukup karo kedua orang tua wis. Kowe urip nang Kamboja ya, Bos. Nah, udah. Udah pada kebun binatang ya. Kamboja apa Myanmar ya, cocok. Iya lho. Maksudnya ki dhewe njaluk sepuro ketika Sepuro digawa. Dan kuwi nek kok kedua orang tua cukup. Yo ora. Enak ngene ya. Iya. Anak dosa sing Ya lho, diampuni nek, ambek sing urip, enak dosa sing harus dijalukno sepuro nang padha. Jenenge hablum minan nas, hubungan antar menungso ambek hablum minallah nek kowe poso dan sebagainya hubungan ambek Gusti Allah karena Gusti Allah Maha Pengampun, dosamu insyaallah diampuni. Saiki dosamu karo menungso kuwi lho, Bud, kok ya malah gak ngrungokno.
Talah yo celeng. Karam. Lamar atau but jare olahraga. Pendase iki kancaku iki. Siti. Siapa dia? Awal bulan 4 but. Ini awal bulan 4. Ribut niku Rabian. Terus tapi piye? 2020 rencana gede bengi bisi-bisi ambek aku. Aku 2020 aja. Dan aku debut ke susu ora masalah ke susune. Tak kon mesiapno. Mergo lamaran tok wis lumayan, Edi makan biaya lumayan. Edi kedudu celengan. Aku tataku ket bin ngono cek nyelengi sik. Tapi kan terus aku wis kasus nyelengi, terus ya wis nyelengi akhire wis kita nggo lamaran sik ae jare aku tak nganu ngono lho cek. Ngono ribut iki ya tahun ngarep, rencana rindang bareng tahun ngarep. Maksudnya ngarep neh. Entek tahun ngarep neh ngono lho maksudnya. Iya, nah. Yo Jangan-jangan kalian berdua berjodoh. Oh, iso berjodoh. Dewe jodoh. Yang tanya Pak Pol po, merak tarung po iku. Allah. Cek lo ya. Merak tarung alap-alap nyamber. Yo sini Pak. Kalau bedek kowe wae. Kayak ponakmu ya. Kan Ya lho. Tuku kripik. Tuku kripik diajai kaleng. Cakep. Ayo piknik leng celeng. Oh iya, kita mau piknik. Kapan kita piknik? Kita butuh hawa-hawa yang dingin lagi. Lah iki dhewe tak jak piknik bantaran wisan pinggir kali apa Kowe to? gagal nyemplung wae dugong jadi. Aku yo bener. Bantaran ini ngomong, C. Dadi ki yo pancing. Wes asik ya jane alamat, tapi kayak gak kondusif. Pikir mata dia toh. Posisine dhewe gak kondusif. Banjir soalnya. Saya sampean Adi Apa pro? Rabi gundul beruang bro. Anak sing nyalen aku. Dan mana lo? Nyalen Kasarmu lo jadi. Nyalen aku. Sopo Iya. sing ngomong? Lu kowe dhewe kok. Anak sing nyalen aku kok. Lah sing Iya. penting di-TF tak gundul to. Wong anak sing ngomong aku kok. Piye? Anu Pak Uce iki kok elak gondo terus aku Rabi. Anak sing nyalen. Kok nek pas wali Oh, Andi. iso rondo. Rabi wali gundul. Oke aku. Potong maksudnya potong gundul oke. Nom tenaga lu cek gede ya to. Iya. Ngono. Tapi kowe nek ndek wel sini lo vlog-vlog sing biyen. Aku nek gundul ndasku sak menir. Cok wili Kacang dasi. ijo. Juga kayak kucing kering. Karena aku ora besar kepala Yan, aku besar kan kepala kecil. Usah kepala bawah. Nek besar kepala jadi sombong. Ya foto-foto kecil sumbing kok. Gede kok malahan. SMA Tajuk mau Merian lo. Mas Topi, terima kasih Mas Topi. So aku lho. No, dia F. Nggak takut. Lo segede lo, Bud. Lah wong kene ki rai gedhe kadisen. Lah wi lho, ribut rai gede ndas tank. Masa? Lah dijal berduka das ya yuk. Lho, Pecah biasa itu. Kah ya apa? Tekan dasar kowe. aku piye ya? Rasane koret nggih ya. Terus Kang mumpung enek. Gak iso tetep di ade tetep ning gurine ce. Wes, Tapi nek tidak bunuh diri aja ade segelem. Iki gendeng. aku ki wani ae aku tetep tak dukung koret kuwi. Lu kabeh ki mendukung nek koret ya. Iya. Sing gak mendukung ki alam semesta. alam dan Takdir. takdir. Tapi ora iso semua. Tapi nek ngene lho ya. Cuma Mas Pino ngawur ya. Mas Topi, terima kasih. Wong turu. Nah, yuk turu matang. Wong tuku. Ngawur. Makasih Mas Wahyu tenang. Lambat Terus aku ki arep turu iki berita. Heeh, Mas Wandi. Supaya nanti ben foto-foto ngenteni sik. Kan foto-foto sawah kan ono. Tapi Udah ngene, kempret. Cek. Cek. Nek seumpama Duduk ngeye lho. Ini sampai di jo. Wis selesai, Bos. Masih baru. Ya ngoni sesi foto ya gitulah. Ya gitulah sesi foto. kita sing nganggur loh. Mana kayak gini bel kok bentak kok. Bentak kok. Akan. Teman. Arep umroh. Wes, Bro. Gedang. Ngok. Iya Mbak, gedang gedang didol.